Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati ridaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin qudub jami'il maqam al-ghawthil azam sultan al-awliya syekh Hasan Ali Syadili wa ila hadrat mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim خصوصا القطب الشيخ عبد المالك بن الياس بن يحيى وإلى حضرة مشايخنا وشيخ مشايخنا أستاذنا وعلمنا والدينا خصوصا مشايخ دار التوحيد الثانية وإلى حضرة شيبة الكتاب تنبي الغافلين شيخ أبو الليث نصر محمد سمرقان أوصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa madana bi asrarihi wa atarina bi barakatihi fid dharain amin. Wa yuqalu la takunu ghibah illa fi qaumin ma'lumin. Wa yuqalu anten dawuhake apa dawuh la takunu ora ana apa lagi batu ghibah rasan-rasan. Iku illa fi qaumin kejaba tetep ing dalem siji kaum maklumina kang kinawuran kabeh hatta lau dzukira sehingga lamun den sebut apa ahlu misrin siji penduduk kota minal amsari sangka pira-pira kota faqala nuli ngucap sapa suci wong hum utawi ahlu Misr iku bukhala medit-medit kabeh aqamun utawa suun kang ala la takunu mongko ora ana apa qaul iku gibatan diarani rasan-rasan lian nafi mgranostune iku tetep ing dalem ahlu Misr al-barra ana kebagusane utawa wong sing bagus wal fajir lan wong sing lacut wa ulima lan ki nawruan ta den kawruhi apa ana ustuhne siji wong iku lam yurid ora ngarepake sapa wong mau bi kelawan qaul al jami'a ing sakabehane wal kafu tai mekek awak anzalika sangka mengkono-mengkono qaul iku afdalu luweh utama. Sawane ulama dawuh ngrasani Allah marang wong liya iku mesti marang siji wong tertentu. Jadi umpamane ana wong nyebut-nyebut Allah ne siji penduduk kota, mulai ngucap penduduk kota iki medit-medit utawa wong elek-elek kelakuane. Kang kono iku ora aran ghibah ora rasan. Karena ing kalangane penduduk iku ana kang bagus lan ana kang fajir. Terang yen wong kang nyebut-nyebut iku ora ngarepake sakabehane penduduk kota iku. Nanging kang luwih utama ora nyebut-nyebut Allahne. Oke. Selanjutnya pembahasan tentang ghibah yakni sisi dawuh nek siji ulama dawuh iki sing jenenge rasan-rasan iku kan adalah ngomong tentang keelekane wong ngomong tentang keelekane wong ning wong liya. Awak dhewe omongan karo wong liya tentang keelekan seseorang. Iku sing jenenge ghibah. Di sangka iku menjelaskan bahwa ketika ada orang nyebut tentang keelekan satu penduduk
Dalam artian orang nyebut jenenge sapa, melainkan langsung secara global. Misal nih ning desa Sambeng ae misal. Desa Sambeng. Oh, wong desa Sambeng medit-medit misal. Nah, maka ucapan wong iki mau gak iso diarani ghibah. Kenapa kok ngono? Mergo ning kalangan wong Sambeng iki mau meskipun diklaim medit-medit tapi tetepan enek sing apik, enek sing alim, tapi yo enek sing medit, enek sing elek, kan campur-campur. Berarti nek ngono carane gak iso diarani ghibah. Intine ngene. Sing diarani ghibah itu adalah ketika awak dhewe membicarakan keburukan orang lain kepada orang sing awak dhewe jak. Nah. Jelas kan berarti keburukannya sapa iku sing dituju kan wis jelas. Jadi saumpama awak dhewe membicarakan keburukan satu penduduk secara umum, misalnya kayak mau wong desa Sambeng medit-medit, ya kan berarti orang tertuju pada satu orang, melainkan sing diomong kabeh-kabeh. Lah berhubung ning kono enek wong apik, enek wong elek bareng, maka omongan wong-wong Sambeng medit-medit iku gak iso diarani ghibah. Kok teman sing dikarepno wong ghibah iki mau wong tertentu kan. Tapi ngomongnya secara umum. Contoh meneh. Misal aku ngrasani desa A misal, aku ngrasani desa A. Kok ngerasain desa A? Aku ngomong tentang desa A, ngomong ning kono lho penggane maksiat ae. Ngomong desa A iki lho penggane maksiat ae. Sangko iki omonganku gak iso diarani ghibah. Kenapa ngono? Mergo ning desa A iki ya bener ngomongane maksiat, tapi tetepan sing apik. Lah berhubung ning jero desa A iki enek sing apik, enek sing penggane maksiat, maka omonganku sing menyatakan desa A iki penggane maksiat, omonganku iku mau ora iso diarani ghibah. Dene ngono. Wa dzikran ba'di zuhad annahu ishtara qutnan limra'atihi wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.